Udo Praneso. Wah. Warga laras. Masih warga laras. Agnesia Nandasari Noreng Tias. Jaran bedok kita. Jroning atiku
Gayang. Melempon. Pripon? Sampun. Oh, Pak Sur. Nyuwun pelaung layar 1 kali terus Wah. sudah. Yo, ya. oke. Nggih. Wah, raket Oh iya, wis gak kacamata barang iki. Nah, yo aku kacamata. Kacamata Nes. Ayo. 1 kali lagi terus sampun. Oh, mau disawer. Oh ya. Oh, iya. Yes, Pak monggo. Sapa sing njupuk? Mriki mawon nggih, Pak. Katunan mriki nggih. Nggih, Oh, semua bareng-bareng. Pak. Di situ. Oke. Wis gaweke sego Oh, di goreng sini. lho. Oh, iya, Ada iya, macam-macam siap. ayo. Ayo Nes. Ayo Kowe guys. iki Ayo, Blu. pelaung Ayo, guys. layar. Yo. Ada mana? Ojo. Kesel. Ra apa-apa Agnes durung kesel kok wis ben ra apa-apa. Merong kesel ta? Ora. Wis, urung kacamatane rung dienggo. Kacamatamu tinggal sik. Enggak. Yo. Ki maju kono, ki maju. Wis. Yeay. Kacamata tinggal yo. Agnes ya, Nanda Yo. ya. Yo pancen gisik gembira. Merah banyune segara. Yo Anglia numpak pralayar. Ing dina minggu yen pariwisata. Rara jonggrang pancen kowe ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita goyongan Saka banteng kowe aja aku malungko perang iki kanggo kuturang rampung dilapati Kang Mas Prabu Kumbala kang wis sedo labuh ing wana segara tobat kowe wanita keparat ora ngerti Bandung lanange jagat putra ratu panggeng Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Pandawasa Rara jonggrang urip manggal mau manuta iya Bandung aku duwe bebana sandi semu sawengi kudu dadi iya jonggrang panjuwun tak turut asih asik
pancen kowe ayu tenan ora moga yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalabaran mula kowe dadi wanita boyongan Saka bandung kowe aja kumalungkung Inggih sampun menika pambututan saking Bapak Bapak sinten? Pak Suroso nggih kan. Jane yen bom rangkat mancarong aduh wirakane sinawangan amboseni yen besangot wimbo patut nyoto sati pangak kadang lestari nyokan lit lapisan Nadyan bebasane kalingan kodong sak lembar limas kaya was kuncatan rasa sang sameng atiku Bacaane saro asli Surabaya Lama kus keton tejane yen bom rangkatan mencarong aduh wirakane sinawangan amboseni
Hong Kong, Pak Gino. Oh, Terima nggih. kasih. Matur sembah nuwun, Pak. Matur sembah nuwun Pak Gino. Langsung aja. Monggo. Monggo. Sing gedhe pangapuramu nimas pepujaanku sejantung hatiku kumung wanci kalu rupedo sarenu kalawan karwamu Kang Mas kan merah titesake mureh lestarine tan ana ingkang nyaruwe ya mung ngakibate aku mung bayangke ramo ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki apa mau tenan sido dadi Cakal tak kanti di kapan kemati mendah baya lantas sedang urip lan ngandika mesti bagya mulya jur lair putri Sulestya Retisa Yuwana Dika kang wis sing gedhe pangapuramu nimas pepujaanku jejantung hatiku sambung kumung wanci dalu ngrupedo sarenu kelawan karwamu monggo Mbak Ayu Kang Mas Kang merah titesake mureh lestarine ati pirantine tan ana ingkang ngaruwe ya mung ngakibate aku mung bayangke ramo ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki
tenan sida dadi satelu tak kanthi dika kemati mendah boyo yen to sedang urip lan ngandika mesti maya jur lair putri Celestia rasa muga kira-kira dibuka semoro matur nuwun. Sinegok semanten ketika capos sak jane pendapi karo kadempel. Gelora Petruk lan Gelora Bagong sami merpati Raden Setyaki mah sang Anoman akarya kagiat kadoro kasang. Driya mangu-mangungkung kaduhan rimang lir lena tanpa kanit yen tan tulus mangku diahu tomo Ndara Setyaki rene kula wae dereng kober mbagekke wilujeng to Den bekti kula katur nggih Den ya Petruk tak tampa lan pamujimu slamet tek aku ning kene bekti kula Gus Bagong tak tampa Petruk kowe ya slamet to Man Anoman inggih Ki Lurah pangestunipun wilujeng Petruk dalem rening aku mau ora melu nyaket mung nunggu ana jaba piye sing dadi dawuhe bapakmu monggo iki mah aku weruh Pendhita Durna sajae tekan kene nggih leres ana apa nek pancen gawe geger tak jangkahe dhewe nggih sabar jangka yo jangkah ning sabar riyin Ndara niki malah kebenaran banget Nduk dene Ndara Setyaki lan Anoman malah ugi sami wonten mriki margi niki critane kakekne Semar Barda Wawan Rembak kalih Singun Punta Singun Kresna Ndara Werkudara Ndara Janaka pancen banjur ketekan Pendhita Durna sing surasane jare negara Ngastina lagi nandhang pagebluk saranane kudu mboyong Bapak Semar ning bapak sajake wis krasa nek jan arep diboyong ning Ngastina ki mesti mung arep didadekke tumbal lan mung arep diajab patine iya Petruk banjur nah gandeng bapak ora gelem diboyong Durna muring-muring terus diwangsuli kali Bagong gayeng padu rame nika gayeng banget nganti Durna ditendang karo Bagong oh to Gong oh tak gajul mau nggon ngapa jenenge telake tak gajul mau mulane iki kula wani mencak-mencak mergo asline ya mung goleke gawean jenengan niku Ndara Setyaki den Ndara Setyaki Durna Sengkuni niku teng pundi mawon mesti nggawa Kurawa tur mesti gawe geger nyambut gawe Den lho kuwi sing prado tak ajari kowe Kurawa
Sukses, Gong. Sukses sih. Sukses golek gawean. Heeh. Nek bapake gawe desa barang ki ragate kok ngendi ya, Truk ya? Ampuh. Aku ya ora ngerti desa sing dikarepke bapake kepiye. Ya wis teko manut wae. Kon tuku semen ya tuku semen. Kon tuku bataku ya tuku bataku. Nggo ngopo ngeplok ndasmu kuwi. Oh ya atos e. Ayo diku bangun desa kuwi mau lho. Bangun gepura apa bangun apa? Ha ya wis. Wis kowe engko dirembuk mengko nek iki nonton sing do perang kuwi. Heeh, ketoke gayeng nek do perang. Ayo ayo ditonton bareng-bareng kok. Heeh. Tak tonton karo menek wit kambil. Ayo, go. Wah, jadi. Mantap. Sigrapala kang tumingal prang campo samya ngadali lirate twelete koto oh ngadalah sing tak goleki Bagong ning iki malah semthuk aku ora pangling Setyaki dasar Puranyata. Ayo Kartomarma keparat. Wah, sugal wuhusmu babamu. Papan Kurawa ning ndi papan mung arep gawe geger. Setyaki. Piye? Ndi Bagong? Wani ngecamah karo Bapa Durna Semira. Bagong kon rene tak tugele gulune. Ora perlu ngepok Punakawan. Tanpa arep gawe rusak karang kadempel. Setyaki sing saguh babati Kurawa. Babu areng apa? Ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu Singalena prapting alis Kartomarma. Sego. Sakol.
Popo. Ayo. Oh. Biar. Kubak dadamu Jawikan Pas Ojo itu Jian sangu godo. Waduh. Waduh. Biar cocok dan aman. Dian Anoman dia mat wah ya biar waduh ngapa Kartomarma edan Pak. Waduh Edian piye kok kontal iki jarine musuhe Bagong ora ngerti ya ora ngerti nek ana Setyaki tobat
Terus mangga Mas. Ngapa Satama? Jare musuhe Bagong, Man. Jare musuhe Punakawan. Ora ngerti. Ya meng aku weruhe Punakawan. Anomane metu Man. Ora ngerti. Kono mundura. Nggih, kula semanggaken. Sing durung maju sapa ya? Dur Sasana. Wipun, Wan? Mrene. Kenapa? Rene ya. Lho babu. Pripun kabare, Wan? Apik. Maju perang ora? Mungsuhe sinten, Man? Mungsuhe Punakawan. Punakawan? Heeh. Punakawan. Wah, kecil, Man. Gampang niku. Maju lho. Lho babu. Ora usah lho gamelan wis gayeng banget. Wis ben modar. Ya, wah. Bajigur cari musuhe Punakawan, Man. Wan. Piye, Dur? Cari musuhe Punakawan. Ayo Punakawan to. Ora ngerti. Ora apa-apa ora wedi meng karo bunyuk kowe kok. Lho. Abruo. Muter. Kowe. Tanganting. Gayeng kae. Tanganting. Punakawane metu iki. Yo. Dur Sasana. Wah, gleleng kowe saiki. Gleleng wae aku kok. Arep gelut ora? Wah. Iya no. Lho babu. Teo tanganting. Kalah gleleng aku. Ayo kalah wae nek karo aku kok. Padhake. Ngatemo. Urung siap ya aku ki. Ajare kon ngantem. Meneh ora? Iya. Padhake kene iki wis meguru Anomane. Iyut. Oh, piye saking trampile Petruk. Petruk iki ngapa ya kae ya? Man aku dine carane mereman. Pripun ya? Dinae sing iso muni kae lho nek kowe. Aku njaluk aku. Mangap.
Kok asin yo manja. Ha nggih. Tobi mawon. Kurang akeh. Mangap. Lele nak maju aku. Lo babo, alo. Wah, Bagong iki. Wih, lampun. Wah, iso ngene barang iki. Wah. Wah, ngerti ku nek glek ngono. Lo babo, alo babo. Wah, iki ngopo ya, Gong? Wah, iki. Man, nene man. Man, nene. Pripun? Waduh. Kakean man lemunei man. Kakean. Wah, kejem iki. Truk njaluk truk gaeng lho, Truk. Apa? Tak jaluk aku. Nyuwun jaluk. Tekan ngendi-ngendi. Wah, iya. Iki pas iki, Gong, aku isih iso omongan. Langsung aku mau kah banget. Ijo lho urane. Ayo, kamu suruh meroto, jaya meroto. Iya. Gampang. Truk, piye? Aku dinai. Apa? Aku dinai lehmu iso kaya ngono kuwi mau. Wis njaluk Bagong, Bagong duwe akeh. Gong. Kang, kene ya. Piye? Aku njaluk. Amang apa? Ngomong tur mangap. Terus mundur, Truk. Wes, Apa ta iki? Apa ta iki? Kok rada mabuk ya, Kang? anjan kaya ngono kuwi. Kuwi proses jenenge. Wong kok wis tekan jero weteng, ya. Operasi sesuk kowe. Tak jajale. Kamu diam ya aja kamu. Ya cikul. Baca aku ya apa piye? Iki jamin ketek sih.